gene kotaku iki bendino udan Dresrek, dadi aku arep gawe cemilan digae nungguhi udan ngono Terus berhobong banyu nang omahku entek dadiki makun njaluk tanggoku banyu, tak wadahi plastik terus tak omotno. Lek wis omot cemplongno mi putih, sak karepmu pira jumlahe. Mari ngono entasen, awur-awuren kaya ngene, ben gak kele, terus digunting-gunting cilik-cilik ae ben penak juga ane Mari ngono campuran tahu, wortel, godhong pre. mie memang, terus karo bumbu bawang berambang, kanji karo endok lorol, ini gantuin endok yang jalu endok itu enggak mau mari no penyedap rico gebukan uyah mb gula terus diudek-udek lek wis rata dicetaki siji-siji kayak ngene mari ngono dikukus yo iki dikukuse 30 menit ben mateng lewis. terus digoreng sampai golden brown terus diangkat terus tirisna sik ya, mari aku yang nggawe jus nanas so enak ngene ada campur ana mi sing wis dikethok-kethok mau we terigu gula putih terus karo uyah titih ae terus diudek-udek sampai rata kaya ngine. ini terus dibagi beberapa bagian kayak gini terus dikei warna dewe dewe yo aku tak kei warna kayak lampu setopan ini re ijo abang ambek kuning terus keono nang ini cetakan sing wis dilemei plastik ojo lali diolesi lengok kelte gak kelet Terus dikukus, iki dikukose dilu air setengah jam ae ojo setengah tahun mari kuwi diiris-iris kotak-kotak cilik-cilik, terus dicemplungno nang ngene kelapa parut sing wis dikukus yo. Lah warnai ini lagi Lah iki aku harap tak kayak nota tanggo jadi dadi warnane tak campur ae tak adahi miga koyo ngene terus dhuwure ku tak wae kelopo parutan menene dadi ben saweneng ben enak lho tambah gawurih ngono lek iki ngono ya kenek kok dol lek ngene pasowan jange iku diwadahi sak miga ngene di dol 3000-an ya wis buahi rek dipangan anget-anget di pangan Adun sing tas metu toko kulkas ya padho nae eh, kenyil pennyile pokoke enak ana gaja nanggo mareek la ana jemplona brambang bawang sing diulek nang giine pen kayak ana wortel kayak ana banyu tidik sampai wortele mateng dide-kudeko ya terus jemploana emi ono urang, sosis, bawang pre, karo selada. Di udah-udah sampai selada, mateng kayak gini. Mari kau udah enang gini, pereng pemersatu satu bangsa. Wae ono acar temon, wortel lagi nggak wae acar. Aku teko temon, wortel ambek be Di WU ya, gula, ambek cuka, cuka iron akeh rek ambek gula ya pen, wae nak ono. Di udah-udah sampai metu banyu nih akeh kayak, kayak gini. Tahu fantasi nih mang di ceplos karo lombok Terus tani le dipangan nek klopo emang. Laki mine dipangan karo acar Is asli oh enak. Weh nang dicoba nang omah ya resep gampang se.